Pamungkasan paguyuban wonten dalu punika para rawuh kepareng samangke kawula nyuwun pamit bilih wonten sedaya lepat nyuwun lumutring sih samudra pangaksanga dumateng para penonton sedaya. Kita pirsani malih Mas Kentung niki wonten tari rampok singa bareng tanding kaya ngapa para rawuh para dulur kita pirsani Chandra Putra Budaya Jawa Timur Indonesia. Iya. Ayo ger lo burung sik dadarut ayo burung wayahe lo ger ale ngopo kok durung wayahe lah Mbak Cibi wong rampung lho ya Pak Yono matur nuwun kanca-kanca saking Batang Saren rawuhipun wonten dalem menika Kuda Patra Yuwana keluarga besar dari Kuda Patra Yuwana ya ger ayo Rod jos Sora gumuruh katon ambata rupuh sora imbal campur datan kupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka ayo lo ayo mano Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan kupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka nadya alabuh praja yo ya Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan kupuh ayo gero sora yang suwara pratandha siyaka nadya alam Chandra Putra ayo ger gak metu ger selawang ya ayo Mas Tris halo ayo not so la Jajale
iki lho dagangane Candra Putra Budaya. Jos. Ya. Oh. Yo. Ayo rayu toger. Ya iki lho. Iki aturke tari rampung sing bareng tangge. Aturan pinara kanca-kanca bali rejo halo mriko. Ayo. Candra Putra Budaya. Oh iya. Up. Ayun. Tersenyum Ron. Sesuk sik nang turun. Lah. Gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewane mimbu luwase ake nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi klopo muda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa gawe gadung kurang candra luwe warna lelewane kuwi luwase ade nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi klopo uda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa Ora apa-apa. Yo, iya. Ayo ker.
lo. Ayo ger. Hop. Ora apa-apa ayo ger. Kirang-kirang juga tantang-tantang cemaka kakak kumreka ilu pernah kosamam dosi yoko no makaryo angangkak karya ning rojo Condro Putra Budaya original. halo ayah jos Hop. ara oh jos ayo not sesuk prai not jos Hop. Hop. Tut. jos Yo. Jos. Yeah. Oh oh. Oh oh. Yo. Jos. Ayo war, ayo war. Rome, Rome. Ayo padut. Gurih, gurih.
Ayo ger. Tanpa pikir ya kene rasa kroncongan muntar watange rasa klisian saya kepingin bae nikmati saka pate gawang blendrak tarik tempe sawara sambel mlandingan rasi delik tumpang kulo godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengingan iso kopate murah meriah. Ayo ger sesuk pindah ger wayahmu ger bos tak nyeluk bola ya Lo putra putri tak dos ayo ger jenjen karo kancane long Sopo iki ayo aku comok tenggak ayo ora tandok ammo jaya prata sing baro pranyo no anggeki risi gerang tanaka no pinandung netranya pindho gre ana watak ira durah karo ngangkat subuh lang lempamu gawe tunanding sesama ayen lena kanapi lahi heka
gongsa sobar tanding yudha lan mami Sikra mas padakno apa ojo maju siji boko siji lara maju ya iki kasetet mami tarangane Satya bantane remukno aku ger aku lebokno ger budaya ayo mlebu ger ana paugatan Rahayu Rahayu Rahayu
Rahayu Leskawa Durga medhak kala sirna ingkang salajengipun padyan ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng badhe ngaya jejibahan wontenipun caos dumateng para cikal bakal akal bakal ingkang manggen wonten ing tlatah Mojopanggung ingkang kawastanan nggih menika panjenenganipun Joko Slewah kalian Nyah Kontring lan ingkang manggen wonten tlatah Bogo ingkang dipun panggeni kesenian jaranan Candra Putra Budaya nggih menika Hyang Bentis ingkang manggen wonten puser bumi Batang Saren ingkang dipun wastani Hyang Melati ingkang dipun panggeni wonten tlatah kidul wontenipun kekalih-kalihipun para sepuh Hyang Demolodo kalian Hyang Kendil Wesi ing dalu punika kula badhe ngaturaken wontenipun caosipun wontenipun cikal bakal akal bakal ing dalu punika ingkang kula aturaken wontenipun pisang wontenipun pisang menika caos Mentri dumateng Mbok Dewi Siti Fatimah panutan Segarwa Putra Abu Bakar Ngusman lan Bagindo Ngali wontenipun ingkung dipun wastani ayam nggih menika sageta ngingkung sageta rukun guyub rukun wontenipun kesenian jaranan Sentero Candra Putra Budaya ingkang dipun ketuani menyanipun Bapak Martin ingkang saking tlatah Bogo ewondene wontenipun ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng muga sedanipun dipun paringi karahayon kawilujengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika. Kawula sanget matur gunging panuwun tanpa pindhan nggih sedaya sami rawuh anyaksi ing dalu punika. Wontenipun ampak-ampak singa bareng mbok bilih sedayanipun sampun cekap anggenipun paring nggih menika caos wontenipun para murid-murid ing tlatah Mojopanggung cikal bakal ingkang manggen wonten Gilingan wonten ing Masaan wonten ing Besali sedayanipun ingkang dereng kula sebat kula nyuwun ngapunten kang sakathah-kathahipun kula warga saking tlatah Candra Putra Budaya mbok bilih wonten lepatipun anggenipun paring caos mule ing dalu punika kula nyuwun ngapunten ingkang kathah saestu-estunipun nuwun sewu sewu nuwun sewu nuwun saking loro Pansamo Bali saking Ama Pansamrada Welsase Pandulune saking Braja luput kadya kapuk tibaning wesi kayu angker lemah sangar songeng landak guane wong lemak miring menyang pakiponing merak pagupaaning warak sekalir nadyan arca menyang segara asat temahan rahayu kabeh apa sarhayu ingidran kang widodari renesa ing malaikat sekaning kaos Rasulullah Nyai Adam Nyai Tawa Bobo Adam Bobo Kawoso mbok bilih wonten lepatipun kempalan ing dalu menika mangayu bagya wonten ing tlatah pabrik Mojopanggung bikak giling wonten ing taun 2000 selangkung muga tansah dipun paringi karahayon dipun paringi malimpah-limpah rezekinipun anggenipun pikantuk wontenipun ing taun 2000 selangkung punika sematun ugi kula matur gunging panuwun kalian para kadang-kadang YouTuber ing dalu punika kula dereng saged nyebat dereng tepang asmanipun mugi sedaya pinaringan rahayu lujeng boten wonten arasa tunggal punapa kalis ing sambikala ugi sedayanipun mugi para paraga ingkang dipun pandhikani Bapak Kirun
pramila menika sedayanipun saged lancar ing dinten menika saengga selaminipun semanten ugi sedayanipun nggih menika para rawuh pamirsa sedaya kula sangat-sangat matur gunging panuwun tanpa pindhan mugi panjenengan saged lancar rezekinipun agung keselamatanipun agung kerukunanipun ing dinten menika saengga selaminipun kula wonten ing ngriki manungsa limrah mbok bilih anggen kula ngaturaken anggen kula ngingklaraken punapa mawon kirang tata kirang titik kirang gamblang kula manungsa limrah nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun kula cekapi semanten rahayu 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 amin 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 ya rabbal alamin. Ayo wer. Oh iya. Ditata. Up. So. Jos. Ayo lo Pak Lus. Ayo. Ayo wer. Aku setan. Ayo ger maju. Aku wis penak man. Wayahe turu man. Aku tak bubuk. Allah. Das. Lukirman kejuman la aku wis turu lho man aku wis giler man
Aku wis lilir man. Ayo, Mas iya. Lepot. So. Lop. Yo, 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 yo. Ojo banter-banter man. Aku turu man. Grebeken aku man. Monggo pinarak Mas Bajul. Ayo Jul. Teko ya wis bar. Hei. Aho. Ayo Jul. Wayahmu dadi macan Jul. Iki wayah dadi macan. Wayah dadi macan Jul. Boyokmu nek pecut. Aduh, yo. Yo, Mas, yo kirane sapa iki ayo. Boyokmu nek pecut Mas. Aduh, loro. Aduh. Apa kuwi? Sapa iki? Sapa Mas Re? Daruh aku sopo. Ayo ya, kowe surah, surah yugi ya. Aduh, lepak. Oh iya. Mas. Iya, Bos. Ayo ya. Banter-banter man. Aku turu kebrebeken maneh. Aku sanggup man. Hati-hati ya nek. Ayo lo. Ayo Jul, apa Jul? Iki ojek online di mana? Sepi. Yo, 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 yo. Ayo. Tanda iya enak. What? Lo. Salah. Iya. Yo. Sesuk ana penggayaan lo Mas Kris. Besok jaga kesehatannya lho, Tun. Dia maneman. Aku selempoh. Agae ceritane loro kembang sore. Bedak membotorowo. Putrane sarira sapujake hartaka. Medal resi esti bergaing subur. Ayo. Wele lah salah. Ayo gantian. Nomor urut selanjutnya. Lukir. Nomor urut selanjutnya monggo. Saya turu Mas. Bukan Mas.
Heeh. Iki Bengok-bengok. iki kekeselan bengok. Oh, sabar iki. Lah. Ayo. Iya. Bae metu bae. Iya. Iya. Petang hati petang Ayo Mas Sutris. Lasno. Dangdut kaya dangdut. Ayo. Chandra Putra Budaya. Sesuk nanggapo lur. Sini. Aja lali lo Mas Gogot. Aku wis teler Mas Sutris. Aku kesel. Besok aku tak teko rada awan bae, Dut. Aku tak teko magrib Mas Sutris. Iki sing blendrang rasane. Bukan aku. Urip lek kanca-kanca nih. Urip kaya ngene iki lho, Nek. Urip pisan penake kaya ngene iki lho, Nek. Iya. Ara kroyok. Ara. Ayo. Tak kabeh. Apa liar terus. Ayo mana? Ayo, sing nabung keselman. Ayo. Abel arep golek benden. Abel golek benden. Ayo bel. Dadi bel. Abel. Ayo ron. Ayah murun. Iya. Lah, lebu. Aku jaluk gambo Mas Dedi. Aku jaluk mangan, Mas. Jaluk mangan apa, Ger? Oh.
Sesuk mangan lengo wangi ya itu. Oh, Pak Lus wonten pareng dadi lho Pak Lus. Kok sane dadi wonten pareng ber. Iki sapa iki? Aku duwe penggawean sesuk pan. Oke. Lah. Sing kene ya dadi wayahe nyuwuk iki. Aku njaluk nyuwuk. Lo. Ayo. Aku terno mulih pan. Ayo leha. Sik kurang bel iki bel. Sesuk nanggapne. Sesuk baleni maneh. Kabeh dadi. Kira dadi kira. Ayo. Aku dialuk serapat man. Tangge sangu mulih. Bintang kecil di langit yang tinggi, amat banyak menghias angkasa. Aku
Aja kaya mangkono le. Dukune kancane banjir. Iki teles-teles iki ana apa to, Tur? Wong sabar kuwi kekasih Gusti. Sabar kok kamu sabar. Ada ucapan terima kasih sekali lagi dari teman-teman Condro Putra Budaya buat para pedagang UMKM hidup pekan raya di pabrik gula Mojopanggung untuk